sampun boten wonten perkawis malih tartosipun boten dipun damel perkawis awit sedaya kados unduh-unduhan benjing wonten ing alam akhirah. Allahumma kisah menika sami mawon sinten mawon rupinipun cobi menika ingin namung kacak perak boten sepinten kacimrepun petani pun laras pun gagas menika bisa mimpi intinya kisah tenggalan dunia digawe kosong digawe kangelan digawe loro
niki sedaya letter datang iman kula panjenengan datang Gusti Allah. Digawe kaya ngono, digawe kaya ngono, apa ya isih kantil apa ora imane? Isih tek lan jejeg apa ora imane lan Gusti Allah. Tawis sinaosa kawontenan kados ngaten toh panjenengan taksih kesarawuh. Mugi-mugi wiwitan kami lampah ingkang berkah salajengipun Allahumma. Wonten ingkang kathah toh boten wonten saged ingkang manfaat kejaringanipun damel ibadah. Wonten setunggalipun sahabat, naminipun sahabat Abu Darda. Sahabat Abu Darda menika sahabat kinasih sang Kanjeng Nabi. Sahabat Abu Darda menika muridipun Kanjeng Nabi. Sahabat Abu Darda saderengipun lebet dhateng agama Islam menika sampun dados tiyang ingkang sukses usaha dagang. Sampunipun lebet Islam ini taksih yang damel dagang. Namun keranten saking wira ini pun sosok saking inggilipun penggalipun sahabat Abu Darda ngendika ngeten, aku itu kepengin ngumpulake antarane golek dunya karo ibadah, nanging kepeksa ora bisa tak lakoni. Akhirnya aku milih ibadah kanggo ngentekke umurku iki. Lan aku ninggal lagi ngeliku golek dunya. Kalau sakit kaya wong sapa ae sing golek dunya, senajan uleye akeh. Mono wong perkara sing bakal dimati. Siji, nek ditasar kepengin ibadah berarti iso manfaat ling golek dunya. Lan dunyane mau bisa dadi dalan nuju ning swarga. Nek ora ya orang perkara bisa uga sawise ditinggal mati njur ditampa kalau ahli warise, bisa uga ahli waris mau dadi wong sing saleh, dadi wong sing sregep ibadah. Toh kowe ora entuk apa-apa, senajan ahli warismu dadi wong sing saleh, akhirnya swarga karo dunya sing mbok goleki. Nomor loro bisa uga ahli waris ora dadi wong sing genah. Akhirnya apa? Dunya sing mbok tinggal dadi dalane kanggo keluarga ahli warismu uli mlebu nang neraka. Kulo hati-hati karo dunya. Sahabat Abu Darda menika sahabat yang sangat sederhana. Keranten kepengin kali nderek dateng kesederhanaanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngantos saking luhuripun keyakinan lan imanipun sahabat Abu Darda, ngantos wajah perdananipun menipun tingali saged kados remyu-remyu mencorong kados bulan. Ngantos pun criyosaken menawi sahabat Abu Darda nembe kempal kali tiyang kata kalau kata ingkang ngraos kados sangka senengi sangka indahe nikat lajeng kesengseng ngantek kaya wong gendeng
Sahabat Abu Darda pengen dikomentar kowe gelem takwih roh sing luwih timbangane jihad, sing luwih timbang ibadah, sak werna-wernane ibadah. Ajeng wonten matur ajan nggih. Napa? Jawab Abu Darda, zikrullah wala zikrullahi akbar. Eling maring pengiran, eling maring Gusti Allah. Iku luwih luhur katimbang apa wae. Mira wonten ingkang ngendika gak ono ngamal sing paling bisa nyelametno awak saka neraka iki kejaba zikir maring Gusti Allah. Kula jenengan sedaya semerta kata tiyang ingkang sugih kali Gusti Allah lajeng gesangipun nggih saiyah-iyah. Ketinggal ugi tiyang ingkang alim ibadah namun manahipun boten zikir dhateng Gusti Allah, boten emut dhateng Gusti Allah, amaliyahipun boten kranten Gusti Allah, lajeng saged kita rasaken bilih amalipun sepo sepi boten wonten rahasipun. Ngendikane sahabat Abu Darda, ngamal setitik nek dibarengi karo eling maring pangeran iku luwih manfaat ketimbangane ngamal sak gunung ning babar pisan ora bareng karo eling maring Gusti Allah. Kula kadang kawisipun menika wonten ingkang dipun sebat menurut tiang-tiang ahli tasawuf menika warid. Nek saged pun tingali ngeten ibaratipun kados jeling sinar ingkang mandhap saking langit lajeng nyamber atau nyampiri dhateng manahipun kawula. Menawi sak kecelapan saged dadosaken ras menika kados tentrem ayem anggenipun dhateng Gusti Allah menika ras antep. Nek kata yang ingkang ibadah wiwit jangan terus dibukin jang malih boten wonten babat pindah warid atawi sinar ingkang mandhap saking langit lajeng boten saged ngrasakaken menapa-menapa. Lajeng kados pundi supados kula panjenengan sedaya saged nampi berkah saking Gusti Allah kula pun resiki manah itu hidayah sinar hidayah sang Gusti Allah tentu boten badhe mapan, boten badhe manjen wonten manah ingkang kotor. Lajeng menapa ingkang saged ngotori dhateng manah menika? Sedaya perkawis salimpunipun Allah menika dados perkawis ingkang ngotori dhateng manah. Karena kadang kawisipun ibadahnya saged ngotori manahipun piyambak. Kerantennya ibadahipun kata rumah sampun tiang alim jamaah kata ning dine di Sokyo sinten mawon ingkang wonten piyambakipun ngendika rajeng sami tumungkul dipun meneng mirengaken sedaya pun paribasan kaya ratu mudun kok bayangan kawan ternyata ini sakit ngotori dhateng manahipun piyambak lajeng boten ngrumaos alim boten ngrumaos mereka kula mriku alim boten gadah napa-napa la yamliku naf'an wala dharran boten gadah sifat napa-napa sifat anda asoripun lajeng iftar sifat ramaos bodhonipun lajeng ical sifat rumaos kawulanipun ninggih ical wontenipun namung sifat ageng aku kiai aku wong sing dirumati wong sak jagat wong sak paradan aku nenganake jamaah pengajian saka Jawa Timur teko Jawa Barat teko Kalimantan teko Singapura teko kan sampai
jeneng segoro kidul teko kabeh. Ninjil entek rasa ubudiyah dhateng Allah. Menika sami tebihipun kalian yang ahli maksiat. Wong sing ahli maksiat nalikane nglampahi maksiat babar pindah manahipun boten imut kalih Gusti Allah. La yazni kina yazni ila yazni zani kina yazni wa huwa mukmin. Kaono wong sing lakoni zina pada saat dekne iling maring Gusti Allah. La yasriku sariku kina yasri wa huwa mukmin. Kaono wong sing maling pada saat maling dia iling maring Gusti Allah. Wong sing lakoni maksiat, wong sing lagi atine adoh kalih Gusti Allah. Ning atiku luwih keset timbangane kewan alasan. Kadang dicancang karo werna-werna isih ora bisa mapan. Milangan terus kanjeng Nabi dawuh jaditu imanakum bi qouli la ilaha illallah. Sing sering kowe iku maca la ilaha illallah, nggo ngandani atimu mergo ati niku sering bolak-balik, sering lali litaqallubihi. Fabidalik sumiyal qalb. Yo mergo seneng bolak-balik kuwi. Nek kene kepenak engko jok mulai wis bisa maneh. Iki pancen ati kelakuane kaya ngono. Dur piye? Yo ora piye-piye. Hati itu barang sing indah. Ning angel cekelane banjur piye? Golekne kurungan. Nek sampeyan nonton manuk niku lak mboten saged pomah. Sing sae ocahe iki mboten saged pomah. Kalau kadang nonton manuk dhewe sok kadang dina diulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mulai sing duwe teko. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Manuk sing ocahe sae niku mboten saged pomah. Njur itu dan iki kurungan kesanipun mboten kesaten budi-budi. Ya umpama lunga yo wong sak utek niku mawon. Sak adine damel kurungan. Nek ati dikurungi mbek apa? Dikurungi karo ngaji. Ikan isleget ngaos niki saged dados kurungan ning ati. Njuk senajan lawan mengo kadang sering mboten duwe minat badhe medal saking kurungan, muga wis kepenak nang jero ku. Ya Allah, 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 ya Nilar nopo-nopo kejadi nilar tuntunan ingkang sae derek oleh guru pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi mawon cedo nembe mawon badhe blonjo ini nafakai keluarga
mundut gantung dateng warungipun tiyang Yahudi. Namun ingkang damel mundut niku ya jatuh kan selanjutipun gadahaken rasukan ingkang biasanipun dipunagem nalika perang. Mereka dia nyebat klambi kering. Dan terus kan Nabi situ gadan kering pun mundut. Gantung persis setengah kantong. Namun menikah. Saking kiatipun terus penggalih kemakrifatanipun kanjeng Nabi datang Gusti Allah. Bila nek ndonga kanjeng Nabi kados boten wonten malih yang pun suwun. Kok umpami wonten saperti penyuwunan lajeng pun petak malih ya Allah. Kula badhe nyuwun menapa kinten wonten ingkang langkung sae katindang panjenengan. Rahmat panjenengan sampun ageng. Kula badhe nyuwun ingkang sae kados pundi napa wonten ingkang ngungkuli saenipun panjenengan. Milo orang tambah setuju dengan ke umpo gak iso kaya ngono blak. Ya sing penting awake dhewe nrimo ya apa eneng. Sing akeh syukure maring Gusti Allah mbok menawa. Dadi rejo lan bejane awak ana waktu-waktu ingkang badhe dumugi saged pinaringan mulya Allahumma. Kadah tiyang jaman sakniki kepengin sae gesangipun teng donya ning gawe alat kali akhirat niku kata ngendek direwangi aku ku masak gundulan kaya ora mau ngurmati aku tak picisan aku wis picisan kok sik biasa ora ngomong pandek mulyake aku tak nganggo serban. Gue serban sing putih rasanya gue sih biasa karo kagil kami podo. Aku menggo serban sing abang. Gue serban polos abang gue orang kepenak. Gue lek serban abang sing ono kembang-kembang. Gue coba sing putih gamis sing biasa kaya ora patek top. Aku tak golek coba sing kuning. Aku nek mlaku polosan lawaran kaya ora patek ganyang aku tak golek tekan. Rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ku ngarep golek wae awake dhewe. Kaya ngeten iki ora nuntun ati nang akhirat. Nuntun ati ketemu gendruwo. Wong sing uripe kaya ngeten iki hadza gendruwo kulluh. Kalau pucuk kuku nganti pucuk rambut sedaya gendruwo. Nek aneh wong kaya ngeten iki kadang boten berupa sami nek lakune keliru. Kata yang ingin banggake wong tuane, banggake bae, banggake buyute. Sing bener ki kowe ndolaku sing apik ben mbahmu, ben buyutmu, ben pakmu bangga duwe anakku. Ora kok iso banggake pakne, banggake mbahne. Ning kowe dadi wong sing bener, karepen mbah lan bapakmu bangga duwe anakku. Niki sing
kata tiyang niku ngarep golek kepenak urip ning donya ning lakune durung iso bener. Men kepengin dihormati kaya mbah-mbah. Durung aku anake Mbah Hamid. Aku lan Jaya Kesumo, aku ke anake Mbah. Iki jenenge wong sing ora seneng jero minggu dhuwur karo wong tuwa. Nek lakomu isih kecut, lakomu isih gajingan, ora usah ngaku wong tuwa sing apik. Mergo nek lakumu durung apik, kowe durung dadi wong sing diaku keluargane wong apik. Nabiullah Nuh alaihi salam niku nate nagih kali Gusti Allah goro-goro. Gusti Allah menika sampun janji badhe paring wilujeng dhateng Nabi Nuh lan sak keluargane. Supados damel prau mergi Gusti Allah ngersakaken wonten wanci tertentu menika badhe ndadosaken bumi ini kebak toyo. Yang disebut bahtera banjir bandang. Gusti Allah sampun janji nyelamet nikan Nabi Nuh kali keluarga. Sampunipun ngaten prambun dados banjur pun dugi. Wonten keluargane Nabi Nuh namine Kan'an niku mboten purun. Mboten derek kali bapake. Semedhot rasane wong tuwa senajan beling ora api ora enak sing jenenge anak. Padha karo dipedhot iku kasih. Ngantos Nabi Nuh anggenipun nimbali dhateng putra tesih ketinggal ketawis nek Nabi Nuh tesih kebak raos tresno kalih ing putra. Ya bunayyar kamana. Jen ayo kowe numpak bareng karo papa. Jawab anak itu boten turun. Kula badhe minggah teng pucuk gunung. Dereng enten triyose nek gunung nek kalap kebanjiran. Akhire lajeng boten purun nurut dhateng bapake minggah teng gunung. Banjir niku ngantek-ngantek api gunung. Bahkan menel bokroki. Nabi Nuh matur dhateng Gusti Allah, Gusti panjenengan sampun janji badhe nylametaken kula kalih keluarga kula menika kan kok mboten slamet. Jawab Gusti Allah, dawuh Gusti Allah, innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu sholih. Kae dudu ora kereken keluargamu mergo dhek kelakuane ora apik. Apik kok durung awake dhewe. Aki mengko kena apa kudu ngaku anake sapa. Masya Allah. Iki jenengane mendem jero mikul dhuwur karo wong tuwa. Nek isih dadi bajingan, ya aja ngaku anake kiai. Ngono wis dina kelakuan. Yo para rawuh jamaah sedaya nang donya. Monggo kula panjenengan sedaya. Kami wiwitan manah puncak ilmu dhateng Gusti Allah. Mugi Allah paring mergi ingkang uyang lancang anggenipun lampah sowan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammadin syafi'ina wa alihi wa sahbihi ahadal hamidina. Sahabat Abu Darda niki nate putrine pun lamar kali Yazid bin Muawiyah. Niku dadi raja mergo wasiat saka bapakne Muawiyah sampunipun
berjanji Muawiyah lajeng Khalifah dawah dan Yazid. Walaupun ini pada saat pergolakan politik ini dianggap sepihak. Raden wonten kelompok ingkang nderek Sayyidina Ali mboten kurang beat dhateng Yazid. Sing akhire dados kurbanipun Sayyidina Husain wonten ing Karbala wonten Irak. Yazid niki nglamar putri Abu Darda. Mboten pun tampi. Dilokke karo kancane. Ya apa sih awakmu iku? Anak wadon dilamar karo aja kaoleh. Wis ditulis sapa? Jawab ini ku benar. Ini aku dong ingin ora milih sopo lan sopo. Aku mau milih, aku mintip no anak itu sing kira-kira iso roh, iso ngudune dalan anakku iku nang swarga. Wong iku wis dadi wong dhuwur kaya dhek iku akeh laline maring pengiran. Mergo ilinge bendina karo kedudukane. Akhirnya pun wonten tiyang miskin, namun piyambakipun zuhud, ahli ibadah, pintar. Lajeng putrinipun pun dawuh paten kali lari kula wau. Niki Abu Darda, sahabat muridipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sahabat cici nek diceritake kebaik dulu. Apa mana nek lihat diceritake sedaya mboten kamot dunya niki kami ngemot critanipun sahabat. Sahabat setunggal sing saine kados ngoten niku mun ngebaik dunya. Nek sahabat pirang-pirang sedaya murid Kanjeng Nabi. Nek menane umpamane digawe momot dunya iki gawe momot critane Kanjeng Nabi mboten badhe tambah. Ning Gusti Allah menika sifatipun akan melasipun. Dene wong iku ngrungokno critane Kanjeng Nabi gak iso rumangsa getar iku ya apa? Ya muga saka welase Gusti Allah. Mergo nek ati niki dibuka biak roh apa kelurane Kanjeng Nabi mboten kiyat. Wong sampeyan modar kabeh. Sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu niku nate pun tangopi. Awakmu iku cedhak me Rasulullah, aku tak takon contohnya piye? Kanjeng Nabi ku ya apa? Sosoke ku ya apa? Profile ku apa? Ya aku gak iso. Takon karo Aisyah wae kasing cedhak bojone. Lho Siti Aisyah mun garwane niku ditangerti sambate sami. Aku gak iso. Ora keduk tangkem putu nek critakno apike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mung yamene iki kok ya ana wong ora ngandel. Ambek yo kan critakne, wis gak krungu critane. Apa meneh kok ngantek hormat maring hari lahiripun. Padahal anake dhewe wong niki sing mboten seneng kali muludan niki nek piyambake ulang tahun itu dirayake happy birthday to you. Happy birthday to you. Lho kok yo aneh. Nek wong do ulang tahun ora ana sing dipikir, mek ora ana sing dibedake. Lho ngono wong muludan ngurmati Kanjeng Nabi, ngurmati Kanjeng Nabi kok dianggap bid'ah. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah Kanjeng Nabi lain ning donya ora ming wong sing menungso sing seneng. Malaikat sami tahlil wa tamjid wa takbir.
فاهتز العرش طربا وكمشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا. Langit padang jimblang mergo sanga senenge lair Kanjeng Nabi. Wa mawjadil malaikatu tahlilan wa tamjidan wa istighfara. Malaikat sampai gemuruh, sampai bengok sangka bulan nang lair Kanjeng Nabi. Bumi ini getar mergo sanga senenge lair Kanjeng Nabi. Ono iku yo enek sing tuh, oh no, ya no. Menggunakan ono wong mulutan dikasai malah. Saya delok kan, ini ketemu Nabi ini, buat singan dulu. Ora sedulur, ora kiai, ora santri, ora gus, nek ana wong kaya ngene sisihku tak sikut ngantek sempal. Ora ketang sikut kula sing sempal dhewe ora apa-apa. Seneng mbek Kanjeng Nabi mung sak pletik iso dadi pitutur. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya sakit mempengaruhi kula piyambak iki dereng sakit mempengaruhi kula sering mawon ati kula niku boten resik kadang yo meri ora yo menungso niku sok kadang ora kuwate yen perkara butuh ragat dak ono ngono iku ya sok kadang-kadang sok lemes. Ya opo sih awakku iki. Sare wangi udan ngaji sok duwe ngono gak duwe. Sing lho sapa awakku kok ya dijon men wong kae. Nunggakan kagok pedeta-pedete suawaan nyanyi ngombe duwe takuten iki. Kok duwe akeh. Si Allah donga sing mandi ngono aku tak ndonga. Aku mau yo wis mbayang duka iku lek ndonga yo wis pong. Allahumma inna duha uka wal baha wal jamal jamaluk wal qudrata qudratu wa ismatu. Allahumma inna rizqi sama fa'anjilhu wa inna fil ardi fa'akhrijhu wa inna ba'idan faqarribhu wa inna qariban fahasilhu wa inna hasilun fahawidhu wa inna hawanan fasil warahan wa inna mu'sil fayasilhu wa inna haraman fatahirhu. Jadi tambahin wa inna qalilan fakathirhu wa inna kathiran fawasi'ahu. Dia tambahin mana wa inna sabiran fakathirhu wa inna kathiran fa'adhirhu. Tambahin mana wa inna qasiran fatawilhu wa inna tulan fabarikhu bihaqi du'aika wa jamalika wa qudratika atini ma ataita ibadaka salihin. Sampai sore kamu cari ya apa jadi isik itu kali Gusti Allah sing durung iso nyukuri apa sing omong niki sing tak biasa nih saya kadang mau arti niki seneng karo liyane Gusti Allah. Wong kepengin disenengi Gusti, wong sing kepengin Gusti Allah seneng karo dhek. Ya aja ngantek ning ati ana loro. Ya mung Gusti Allah wae. Gusti Rasul dawuh, "Ishad fi ma Allah. Yuhibbuka Allah." Kowe aja seneng karo liyane Gusti Allah. Gusti Allah seneng karo awakmu. Iya. Kowe yo ngono. Nek wis bojo iku kok aja seneng karo liyane. Kok bojomu seneng karo kowe. Nek kowe seneng karo liyane ya bojomu mbedeket nang dapurmu. Gusti Allah ngono.
Malah dipengendikane Kanjeng Nabi, gak ono sing paling cemburunan kejaba Gusti Allah. Nek bahasane Pak Ki, gak ono sing paling buntarepan kejaba Gusti Allah. Mula Nabi Ibrahim alaihissalam niku pun dangu ngajeng-ajeng kagungan putra. Sampunipun supaya sampun sayang dosa nembe kaparingan putra. Bos seneng iki anake lanang bagus. Nurut sisan karo wong tuwa. Gusti Allah lajeng boten. Lajeng ngersake. Nek cara umpamane menungso niku. Niku anggere seneng karo anak. Lajeng Gusti Allah nyobi sepados pun sembelih mana putra-putra biasa. Gunetan abad Gusti Allah abad anak. Akhiripun Nabi Ibrahim alaihissalam neboti Gusti Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Niki mergo sapa kuwi. Balikane arep makan putrane niku Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lah sing putrane niku ya nglegono. Senang mawon nderek perintah Gusti Allah. La ilaha illallah wallahu akbar. Malaikat sami seneng. Allahu akbar walillahil hamd. Niki nek ndelok peristiwa niki kudune ati niku saya konyos-konyos ora soleh seneng maring Gusti Allah. Nek kadang wong nek krungu takbiran ora kok kilingan Gusti Allah. Kilingan anake ning Jakarta rung Bali, wis ngabari dhewe numpak bis kok urung tekan omah. Aku telek samper mbok kesambet jin ning prapatan apa priye. Ngono ana takbiran mau ini kulo jahat lontong karo ora kok eling Gusti Allah. Eling bojone setahun dingin ini bisa kumpul saiki wis gak ono mati. Mana-mana yo cek ono. Apa kelingan bojone menggondu kendaraan meneh. Oh, eling Gusti Allah kok. Yang ini aja nih panjang pinter saya. Muka-muka kulun jenengan sekalian yang diparingan kegiatan. Sakit nalani hati, umpama noto lunga yo jaga, ben gampang kali. Ya Allah, Qur'anun dosa berkah istiqomah ada Subhani kata bima inal husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Itu nanti dikandung tamu saya Bojonegoro. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Monggo kenapa? Kalau saya Bojonegoro kiai, kalau mursyid tarikah Naksabandi Khalidiyah, takon dapurmu ya sapa? Batinku ning aku ra muni. Pamer temen jadi mursyid itu kudune wong sing wis ilang awake dhewe. Kok isih niteni awake dhewe jenengane ya ora mursyid.
mursyid sing kamil. Wong sing piyambakipun minangka dadi tenger tandha mergi nuju dhateng Gusti Allah niku pun gak kelingan awake dhewe. Iki ana wong pamer mengawake. Kula biaya kula mursyid kiai, kare kok dia nasabah. Kula niku nek wong petuk kaya ngeten mending kula petuk bajingan SD. Ngeten iki wong setan blok pamen boten ketara. Karena bajingan setane ketara. Ketok setan kok. Kan boten napa-napa ketara. Lah nek piye sing model nyetan ngeten iki lak boten ketara nek setan. Rumasane kuyu-kuyu. Wah ngalon-alon jamal bludak. Ono bus, ono kol, ono isusu. Wes ono sing mlaku nyepeda motor. Ketumplak-plak nang kono. Wong wis teko sallallahu waduh. Alhamdulillah minjam. Ayo nek wong kaya ngene iki lak nyambung gawene mung gawe rame-rame to ora beda karo nekake dasar. Anane mung rati amat urga sing wis gak ono kabar iki. Apa nasal karo Dulkamit kok Dulkamit. Suruh Saiful mugi rame-rame jagat man. Boten apa-apa. Salat itu bener, tapi nek dilakoni mboten kanthi leres nggih mboten dadi bener. Shalawat itu nggih bener. Nek ora dilakoni kanthi bener nggih mboten dadi shalawat sing bener. Oke. Untuk sampai naik jadi mboten saged. Nek Kanjeng Nabi kudu lampun serahkan. Asraqal fajru alaina Faqtafat minhul Uduru Mislahun Nikma ra'ayna Qadtu ya Niki artinya nampak baik Dewi ini kurumungso Koyo nyambut ramu Kanjeng Nabi. Kanthi lesan iki matur maro aina mboten nate kula semrep yang ingkang sae unggul panjenengan. Bagus unggul panjenengan. Mesti nek kanthi rasa sing temenan. Mboten terus dicilang ngetok aku apa meneh model wong sakniki ngono model kaya gayane kaya jadap. Wong jadap kok model iki ya aneh. Jadap itu maknanya sono ketarik nganti maring Gusti Allah nganti mboten kimutan tiyang sanes. Lha nek wong sakniki niku akar tiyang isih kimutan napa-napa ning gen ketoke gak kelingan gen ketok jadap. Padha karo wong ora ning motor mlek sithik. Ketoke merem ning burung kumpul. Kita jaga bulan setan ini. Macam ini dikata, mula saya hati-hati. Wong kaya ngeten iki panjen kaya ngoten, mun dunya panjen kaya ngono kuwi. Lah sing pinter kudu awake dhewe, golek guru sing bener. Kok nek nyampe kelewat mboten bener niki mangke. Nggih, sami mawon sampeyan ajeng lunga ning Mekah, Madinah perlu umrah. Ya kudu melu biro jasa sing bener. Aja ngaku-ngaku murah. Barbarane umroh kok mung tekan bandara. Diomongi karo dhek motor madure lagi bermasalah, izin mawon. Mana-mana malah lucu. Pak, niki Mekah nembe tutup. Tutup jasmu pun. Koyok ini sami
wis kelangan duit gak tekan kene. Nek umpamane wong guru karo guru sing salahne wis kangelan kok yo jiwa. Sesuk tekan akhirat gak ono. Gak temu itu jalannya. Ya Allah, kula nyuwun mugi-mugi jamaah teng iki doa guru sing pondok pesantren itu sami kathah mlumpah. Wis anggere metu kok pondok sithik lho gak iso apa-apa neto ati go iso mung iso maca takere pemaca mungkin apa maca sorot nak ngurus dari pondok pesantren putra putri. Nah wis nek wis koyo ngono iku gak iso tanggung jawab. Kula hati-hati menggurukno anak ya golekno guru sing bener. Aja mung santrine akeh, aja mung pondoke gedhe, aja mung pondoke mewah. Golek ya bener apa ora kelakuane. Delok nek kula jenengan sedaya niki golek ngono. Niteni wong bener niku saged atine ditakoni. Pantes kurang nek wong iki dadi guru. Delok lagi ini. Enggak ada uang untuk pintu dan untuk biarin lagi. Betul kreatif. Bila monggo turun jenengan sedaya ngatas-atas. Itu lajeng matur ngantek suku ning mungkane iki ora rampung-rampung kula wates nek mansu angin. Wis sekarang mulai kan masalah terus turu ngono ae. Yo nek esuk-esuk gak sekolah apa gak iso tangi, gak iso ning pasar yo ngomong ae. Aripan bengi ngaji ning ndi ngono. Oke, aku sing disenani apa? Ngaji juga yo ngaloh. Ngerti wayang dan kok yo ora dolehake. Ini penggalang hati ini mikir ngono lho. Wong udan-udan kok gelem teko itu berarti aku butuh gelem diomongi. Lah nek umpamane ora gelem diomongi yo mestine ora usah teko udan-udan. Iya, jadi si Sandi ini matangnya ngono lho. Ler iler tandure musumile ka ijo royo royo tak sengko penganten hanya sangon sangon peneno bimbing kui lunyu lunyu peneno kanggo masuk tetiro kemite berjahing pinggir tomono Jumatono kanggo seto mengkusuri Jembang kalangane pumpung padang la surah menembus koyo ngeten iki lampahe anjen demi nang uripe ngiman nang wayahe nganti akhire ora ketang bosak pira tetep ngamal tekan titi wanci ketimbalan dalem Gusti Allah pun wayahe sorak la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha pun siap sedunia. Malaikat sudah tidak mau Malaikat fi akhir kalam ila dalam matakhara jannah. Intine nek wong iku mati imane sik tetep Gusnul Khotimah.
niki wis. Mati mesti tekane gak ono wong pikiran. Padahal mati ini pun konsum. Gak sopo koneng senengnya ditinggal kabeh. Ini gak ono pikiran. Monggo watir itu sesuk gak iso untuk gawean atau dipecat sama mergo ditokno sama pabrik mergo pengurangan efisiensi pabrik mungkin ana sing dikurangi karyawane lho niku susah ngalur yo makmu nangis lho nanti ditangisi wong goro-goro dipecat sama pabrik BAT nanti membuatkan itu gak BAT kenapa sama cik nangis barang ini wong tuwa ini gak wayahe nangis. Pripun bahaya kula niku dipecat maksudnya sampeyan salah ta? Mboten dipanjen pengurangan sampeyan ditokno. Nggih. Terus piye maksudnya kok nangis ngopo? Panjur kula pangan ngopo. Lah kok sampeyan kok pangerane kok BAT bulan ya. Lah yo wae Gusti Allah sing ngarepke sampean sing ngersake sampean urip ora yo dipakani dalan liyane to. Wong pakan ora mung ning BAT tok. Iki Pak Yai niku lak dihate kate lalaire niku. Terus sampean iki wis tuwa yo mungkin iku kudu mikir hakikat kok seming lain tok karo blanjine sore. Iki Pak Yai cuma pripun iki. Bono rasa bingung, nek umpamane sampean butuh apa, sampean teko ngene kula nek kira-kira ana monggo, mangan bareng karo aku, turu bareng karo aku, beres to? Oh, iya bener. Lah sampean kok angel ngono kok diatur. Akhirnya mungkin mandi, pinten setengah tahun. Ta'alani wis mati. Upaya itu Allah belajare sampean wis ditokke kok BAT sampean belum komen ta'alani itu bar kae seminggu mati. Aku nganti sepele jare mangan opo sen mangan. Alhamdulillah Pak Yai wonten kan anu ngenten kula kan napa-napa lajeng iya. Ini wis tak kirim KTK sampean. Mulane wong iku sing ngandel Gusti Allah. Ora usah bingung. Wong urip niku ora usah bingung nek kira-kira pancen Gusti Allah wis ora maringi rezeki, artine Gusti Allah wis arep nimbali. Wis arep siap-siap bae nek mati ngono. Tapi nek Gusti Allah sing ngersake urip enek ae, engko mbok piye carane? Ini belum langsung niki ngaten Mbak Yai kok gedong-gedong itu kula niku lak kelare kula niku mun dilamar kali tiyang lah kajeng kula lajeng mantu lah kula malah ditokke jaminan. Oh loh apa wong mantu ku lagate oke dicacat apa itu contohnya apa jadi kok daran apa loh ini wong mantu itu syaratnya nganten loro terus wali ya sampean dhewe nek umpamane calon mantune sampean niku gak iso awake dhewe akeh sampean gak apa-apa golek iku lho wesi slopiu digelengkerno nggo ali-ali minangka pangan wong Gusti Kanjeng Nabi dawuh ngono walau kota manun hadit niku sah angkat tuka wa tuka anak kula tak salah di awakmu dimari slop alam terus Allah barokalaikum barokallahu alaikum barokallahu lakum wa alaikum kaya sapa kae maharzen kae barokallahu lakum wa barokalaikum manane apa muga-muga kowe urip nek seneng ya berkah nek susah ya berkah Allahumma amin wis ngono kok ribut. Ini kok mboten waliman. Engkau ngenteni nek kira-kira wis tahun yen duwe wedhus sembelih kok waliman qadhaan lillahi ta'ala.
Gusti Allah la yukallifu nafsan illa wus'aha kok. Dia nonton aja Nabi niku dawuh pirsa kali sahabat niku enten sing badhe pacak ini kok badhe pacari wong Arab niku nek ngantenane ulama pun dipacari iki di rekor-rekor aja Nabi niku aku nyamang kok ibadah di nganten lho. Nggih. Apa nih? Kalau ini meletus diwalilah. Ini kok doa, bukan apa-apa. Jadi mama sampean mantu saiki gumono ra gak apa-apa nikahno sik. Jadi napa-napa ning wis halal. Ora kita wis di anak loro nggih diwalimahi ora apa-apa. Kan undang tonggo. Ya undangan ini. Undangannya ditulis iki di sini Bang. Undangan itu ngomongnya dia yang bilang. Saya mengharap kehadiran Bapak Ibu Saudara. Misalnya di KIN ya, aku gak duit, tolong gue buat duit. Membantu aku. Gimana? Orang gue duit gak usah ini. Mungkin tadi segodokannya mau menolong. Iya betul. Istimewa pengumah ini ngerasa ini, aku berdua cilik sih gak berangkat. Itu gampang, gak usah tinggal. Ini kita iso ngomong, ngerti ini, pulau dewe ini merasa urip ya tak nih. Oh yang itu nih dong, Masya Allah. Pulau nu kadang-kadang nih penongnya jelek bareng harus nih. Ya apa sih aku ngomong nih pun aku tidak iso lakoni yo. Wah terus kentul. Apa kebenaran anak saya mungkin aku tak nengok. Ya Allah, kumpul semene hari mana tentang keluarga ini. Kumpul paringano lari-lari dan saya-saya. Kumpul paringano rezeki yang halal dan kata. Ya Allah, jamaah ini paringano sehat wa'afiyah. Panjang umur. Paringano hasil maksud. Ya Allah paringono kesanipun berkah manfaat. Al-Fatihah. Semantan atur kula berkesempatan itu dari waktu saderengipun kula mengkeraken kesuwanan menika kula niku panjen kadang-kadang ya mboten kadang-kadang ya sering ya nek matur kula niku sok kasar sok werni kula niku pangapunten nggih ora misale kaya ngene iku sing gedhe aku ati nek kula niku sing rasa akrab kula kali panjenengan asli nek jenengan niku rasane kula kok mboten nakal kula ki matur malah mlitik nyuwun sewu para rawuh sedherek sedaya ingkang minulya. Nek wong kula sok akrab kula niku keplak-keplakan dah ora apa-apa kok. Iki iki jasmu kok ditulung ngene. Nek ora terus seneng itu. Dadi nek mone kula madane sampean bajingan niku aja lara ati to. Wonten bajingan tenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.